sing ngoyak ya sen saki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu mbok mandeg leng ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathok e. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Wae, Pak. Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wes cilaka tenan iki. Rono ketemu Sencaki. Bul Kresna wis netapke wong-wong anak-anak pendhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukani ngoyo ning dalan yemuk yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong Wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu, dies. Liur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis ngopo? Are diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kuwi tak kandhani. Ngopo? Lho kok ora basa. Anu pripun? Nyuwun agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati rayi para ing Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Niwang sukmana madin luwih kana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara. Iye, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Raka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun Anampiya pudyastawanipun ing Raka ing Dwaraka, Yai Prabu Ngamarta. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula, Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah, Koko Prabu ing Ndarawati. Kawula nok-nok nunggih Yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Ndarawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro. Kadangipun kakang Nyai Werkudara. Yo, Nyai. Yen siadi ngaturake sembah kelawan pun kakang. Sing gedhe pangapuramu paripaksa pun kakang ora bisa nampa sembahing Yai Werkudara. Aja lara atimu Dimas. Sababe apa? Apa pancen aku nandang luput? Apa pancen aku nandang kleru? Ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku ora mbok tampa. Werkudara? Iye. Sak jagat iki wis padha priksa, siadi kuwi bocah ingkang kau bongol. Mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae, ora tata krama marang sapa wae. Lan kabeh wis padha prisa yen to mung siji ingkang sinembah klawan Nyai Werkudara, ya kuwi Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci.
Lah kok kadingaren temen si Adi ngaturake sembah kalawan pun Kakang, mongko sajeking urip si Adi kuwi ora tau ngaturake sembah kalawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing si Adi, ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa. Apa ora jeneng ngilakake karo wong tuwa mula? Yen si Adi ngaturake sembah karo pun Kakang ora tak tampa, ya mung pangestuning pun Kakang tampan ana. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi sebabe apa? Oh ora gelem nampani sembah kadang taruna, monggo nggonku ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin. Malah mbok perceka. Wong tuwa sing ora gelem nampani sembah ing bocah enom. Pangestune tak ngeh dayani ana apa-apa. Pangestumu ora bakal dayani apa-apa. Mula pangestumu tak tampa ya apik, ora ya ora apa-apa. Kowe lah dalah jagat karo Bathara. Ngono to Dimas? Yo. Mula yen ora gelem nampa sembahe Werkudara, aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Jagat paisane Bathara wayah tur jagat. Yo. Yayi, ora ketang rada tida-tida penggaling pun Kakang sembahe Werkudara ndak tampa. Pangestune pun Kakang tampan ana. Weneh napa-napa kapan-kapan tak jumpuhi. Kusik to. Ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe si Adi piye? Pangestu kuwi ora bosok, ora bakal mambu. Nggonmu nampa sembahing Werkudara dadak mbok perceka, lan atimu tida-tida ora lahir batin. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Jagat Dewa Bathara, Werkudara. Peranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun Kakang Swan ana negara Ngamarta, yen ora gathuk lawan Dimas Werkudara, penggaling pun Kakang rumangsaku kaya isih gutang. Yo. Pandhawa 5 iki matnabet ana penggaling Yai kadang ing Ndorowati ya mung Dimas Harya Werkudara. Mula Yai, yen ora gojek lawan Dimas Werkudara, rasaku kok kaya kurang ganep. Sembahing Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana, tak gegem dadi aki jimat. Prayoga nunggul lenggah ning Datul ya Pulo Jeng Amarta. Werkudara ya kaya ora kurang kepenak Dimas Werkudara. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Ndorowati. Arjuna ndak tampa, ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana Janaka. Kula pundi nggo jimat paripi dayan ning kasantosan. Mugi prayogakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Ya, Yayi kaya wis ora kurang kepenak pangtaningipun Kakang. Koko Prabu sembah kula kunjuk. Koko Prabu sembah kula katur. Ya ya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana nek kula sedewa. Iki kula pundi nggo jimat? Nuli nggih kula pundi nggo jimat paripi dayan ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu, saestu andamel kagiat raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanipun pepuyang. Menawi alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Ayapa bilih kelenggan manika paduka badhe kepareng rawuh, saestu kula tiyang rakit arupa manik obro ing linangsing Jong Banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Tondo bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yayi, kula wonten timbalan. Nuwun sewu. Persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing ngraka Ndorowati. Sasamunipun kula midhangat sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau, namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsung akan dhateng raka ing Ndoroko. Sabab Yayi, pangraosipun ing raka ing Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Ndorowati. Mila mangsa kula menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Mrejing Ndorowati kaicana jiga kawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Ndorowati karangkuwa kados dene Ngamarta jer kekalih menika sampun sinebat loro-loro ning atunggal Yai Prabu Darma Kusuma. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba barono dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu. Yai, kula wonten timbalan ing adawu.
menapa Nyai Prabu ingkang supe, menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa. Saengga mboten ngemuti dhateng lampen ingkang sampun kepengker. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ingkang mekaten. Tigang dinten kepengker. Tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala. Wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau. Ngandhap piyambak wonten tapastanipun paduka Nyai Prabu bilih. Ingkang raka Indrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten resa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Menapa Yayi supe? Yayi, malah sak mangke gandheng ingkang raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih Ambabarana dhateng raka Indrawati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Ambayogi dhateng sowanipun ingkang raka Indrawati? Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi. Ingkang raka nedya nganglungaken jangga. Ngelingaken karena Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa long-long lambyang ninggang Driya Durwang Candra kata Sumo ing dias katuritan limut kapiatan ing pro uci kakuwenging bang wisesa sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Koko Prabu nganti kula supe dhateng lampan ingkang sampun kelampah krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Maranata mring sagung para kawula negari Ngamarta mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wonten hamboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu mugi wonten suka liraning penggalih Anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Yayi mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing raka Indrawati tumunten kula ngawuningani wonten napa dene paduka Yayi Prabu ambaya iki dhateng sowanipun ing raka Indrawati badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng raka Indraraka kepareng kula cemadung dawuh Yayi Koko Prabu wonten dawuh marmanipun dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu jerem namung paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta inggih Yayi mugi keparung aparing dawuh wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta wonten
kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa. Namung elokipun kunjungipun Kyai Semar hamba bar cahya ingkang gumebyar anyonari para Pandhawa. Dumadakan sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ing kemekaten menika kala wau, tumunten kula guragapan saking nendra Kaka Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi keparang ambabarana dhateng ing rayiing Amarta. Kaka Prabu, Kaka Prabu Ndarawati, wela jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Nyuwun sewu, Yayi. Menawi ingkang Raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu, kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kemarang Paduka. Namung menawi Paduka nyuwun priksa babakan werdining pasumpenan kala wau, sepinten kalepatanipun ing Raka Ndarawati menawi ingkang Raka cubluk ing nalar cingkranging budi. Krana kula mboten mangertos menapa ta ingkang ginebeng saklebeting pasumpenan menika kala wau, Yayi Darmaji. Kresna hakangku. Perkudara piye? Pandhawa wingi barate kaya dene kereta lan jaran sing dadi kusire Kresna hakangku. Monggo Kresna hakangku wis dadi sarta wis agung dadi suwing para kadang Pandhawa. Mulih ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa. Kresna sing bakal ngudhari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lakok dadi kowe ora bisa merdekake pasumenane mbarep kakangku Werkudara. Iye. Sing jeneng pujangganing Pandhawa upama pun kakang kuwi wujuding Brahmana pun kakang kuwi mujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging gandeng pun kakang kuwi mujudake swijining Nalindra. Pun kakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasuk menan ingkang sinandangan dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Apa kurang pinter, apa kurang ana penemu? Upama kepengin nglejah marang pasuk menan ingkang sinandangan dening Kyai Prabu Darma Kusuma, apa ora luwe becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hambabarake apa to werdining pasuk menan. Nanging tumrapun kakang, pun kakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati lawan tindaking Yai Prabu Darma Kusuma sakadan. Dadi pun kakang ora duwe kewajiban nglejah lawan impen ingkang sinandangan dening Yai Prabu Darma Kusuma. Kresna hakangku. Werkudara piye? Yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele. Tur Kresna hakangku kuwi sawijining nalindra ingkang limpating budi. Kresna hakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumpenane barep kakangku. Mula padhangno pikire barep kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku. Yen Kresna hakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa. Jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng. Kowe saguh ngudhari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa. Monggo penggali kakang barep kakangku nedheng peteng krana menggali babakan impen. Yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku, tegese dadal kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadal kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa. Ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku. Ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku. Yen mung babakan impen bae kok ora sida ora iso merdekake. Werkudara, iye. Sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa. Sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa. Wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi, ngasah kadewasan. Mikir supaya iso ngerti. Monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu, manungsa sing nyalira dewa. Kuwi ming siji ya kuwi Kresna. Jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku. Tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titis titising dewa. Monggo dewa pono ing paningal
ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing bakal kelakon, lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi. Kena ngopo ing perkara impen wae kok kowe ora iso merdekake. Yen ngono ora tulus nggonmu dadi sing Sanghyang Bathara Wisnu, ora tulus lahir batin nggonmu tansah dadi pamonging para Pandhawa, dadi suwing para kadang Pandhawa. Lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babagan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa jagat Dewa Bathara. Ya wis ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas ya gage paringa dawuh yayi nuwun sewu menawi ngroko kadawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau kula nuwun sewu kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandheng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampahan ingkang magepokan kenen Semar Badranaya duka menika awon duka menika sae kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun lali salah apes kelawan mati. Mula babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe mitang perkawis menika Yayi Darma Aji. Ora ana mancang saka ora engke gajah mendhoca wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan sing karang kadempel. Nenggih putra Wragiling Kelurahan Semar Badranaya ingkang wantun minggah datulaya mancat pancen iki akarya geger kang sampeyan mulinga. Mangrong baing para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan ana daya ana Poko Prabu ndadosaken kagiat raos ing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene sowanipun pono kawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak bagong jagat Dewa Bathara jagat pangestu kara. Lah kok ora kaya sabene Bagong? Genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen. Mongko komplit kaya mengkono. Inggih Yayi, menika ingkang abdipun Panakawan Bagong. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang kaliman tabek. Tinebena ing ilodune dumawaing tawang tawang sinuwun. Nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten. Awit taun iki kula nembe ngerol. Pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten, Bagong medal sonten. Mongko kula seneng nek kula dalke enjing. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Kok malang kerik lali e. Nggih. Kowe nganggo busana kejawen komplit. Syukur-syukur Bagong yen to iso yasa. Nyileh. Oh nyewa. Nggih, lah niki ra ketara to. Ikete sesak e sinuwun. Niki sirah kula ukuran 94. Kusik kuwi sirah apa genthong kowe? Karena nggih gedhe sirahe niku cerdas. Iya, iya. Ikete ukuran 26. Dadi mung cilik kaya susu emprit. Ning mboten apa-apa semah. Niat kula pancen sowan ngersanipun sinuwun Prabu Darma Wangsa. Darma Kusuma. Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing dao lan sak piturute. Iya iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya iya tak tompo. Bekti aja dibasake bektos. Nun nggih. Pangestuku tampanana. Kula pundhes. Ora sak kula pundi ora sak dibasak. Nggih kula pundi. Engga jimat paripen dayanana ing kasantosan Pugulut. Anu sinuwun. Iya iya Bagong, pangestuku tampanana. Nun nggih. Penak nonggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi. Jagat Dewa Bathara. Inggih jagat. Bagong padha rajo sak praptamu. Pangestunipun
Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Bukti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan paring pitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun. Iya ya Bagong iya. Prayu gak nunggon mulungguh. Sampun mboten kirang sekeca. Wah, sapa iki? Hus. Sinung anu ndara werku dereng lali aku. Bagong Badrarjo saprabtamu. Ngetunipun ndara werku dera wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Yo, Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku. Oh, nggih, nggih. Mesthi padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, ha sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Sirahe mesti gedhe. Sirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Pono kawan Bagong Padrarjo saprabtamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong. Nggih. Bagong Padrarjo, Bagong Padrarjo. Nggih, wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya, ya. Pangestuku tampan ana. Iya. Pangestuku tampan ana, Bagong. Nun nggih. Prayogakno. Nun nggih. Sanget anggen kawi dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, marseh. Nggih. Selamat wae aku isih ajeg dadi abdi ngamarta. Tasih. Syukur-syukur. Nomormu ganti wae. Mboten. Kok tawar atau mlebu? Wah, pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Ku nek diwaca wah. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo yo aku ngabari aku kok nek ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, nggih, pertipun prayogakaken panjenengan kangge Busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih, mek cangkeme kekamban. Ah, cipo. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogakaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug kowe karo aku ki meng abdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung, Pa. Nggih. Engko tak perloke, dela-dela ya. Nggih. Pono kawan Bagong. Nun. Ana wigati apa pono kawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo, dungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sataken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho, diutus. Hah? Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katon Ndara Puntadewa. Iya ya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katon Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Tiba sepodo-podo gandeng wong tuamu kuwi piyai sepo. Mekaten semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya, Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya, iya, Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo.
ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko ngentek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mengkanten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya ya Bagong ngene ngopo? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji gareng loro petro. Niki petro kali gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana petro, ora ana gareng kula ditimbali bapak. Terus kula suwan ngersaning bapak. Agung. Dalem, Pak. Mun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya ya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya ya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lah ra ngerti kok ya. Wah, wis parah iki. Ngaten. Ana apa, Pak? Ngaten. Ampun semaur. Ora-ora. Eh, ngaten niku. Blegegeg kugek sak durita. Mel-mel. Bagong. Koe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowano pepundhenmu Pandhawa. Oh, nggih. Mergo dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen bangun pura Kencana. Bangun pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik mergo jenenge wae Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya. Jebolane ya ki apa? Jebolno. Niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana kuwi ming papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa emas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula suwan teng ngene sinuwun Prabu. Darma kusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon suwane sinuwun Prabu Darma kusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun mele wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene mergo bapakmu. Bisane mukti ya mergo bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sakandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa probeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten
Prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup, cukup menderita. Iya, iya, Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya, iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo prom nopset cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusu. Nun nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Ngarmune niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabaya. Jamrut. Jamrut. Ergeni menika mboten. Nanging pusaka Ngamarta ketiga. Isih tenang. Durung ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih payung moto. Payung tunggul naga. Payung tunggul naga angka 3 inggih menika pustaka Jamil Saipul Jam. Apa ta? Pustaka Jamus kelima sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku pustaka Jamus kelima sada ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat crana bapak nipun bangun pura kencana Werkudara. Nggih. Piye Dimas Gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 pun ngakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku lima cacahe ingkang dak suwun penemuning Siadi. Wenehna Semar kuwi gedhe. Gedhe labuhe itu meraping Pandhawa. Pelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka telu mau durung ana apa-apane. Wenehna tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso. Iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa? Betul. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Ngomong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean wis dadi cilik-cilik, kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampean do mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendho. Niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nerima. Wis sampean cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya ya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kulon derek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi pengendhanipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong dalem. Menengo dhisik. Wah, cangkemmu iki kaya omong wae to ya. Nek kula sediwa, kula nderek kemawon kok Prabu, kula nderek kemawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos koko Prabu menika awel. Maringaken pusaka ketiga menika kala wau ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa. Bagong, nang wektu dina iki apa ing dadi aturing kadang-kadangku kabeh pusarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta telu tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Mara boyongan marang Karang Kadempel jenenging sun ora bakal owel sarta ora bakal anggrundel
Ponokawan Bagong. Yayi, kula wonten dawuh, kula nuwun sewu. Sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, nuwun sewu lho. Sepisan Semar menika namung derajatipun Ponokawan. Semar menika namung nuwun sewu. Kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radianeh petangan kula. Lah kok ing ngatasé Semar menika namung Ponokawan kok duwe niat bakal mbangun pura Kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembé. Duwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar. Namung sedaya ing badhe katindakan menika kapetango kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih ta menawi Semar menika lair batos nyuwun ngampil pusaka tetiga. Menika lair batos kinarya salat srana mbangun pura Kencana nanging nurun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun kilir Semar yen ta wis jeleh dadi wujuding Ponokawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembali dhateng pangwaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tan prabeda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggon deli menawi Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondheli pusaka tetiga menika Yayi Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampean paring pangandikan kaya ngeten iku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Pirangane Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampean duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampean le ngitung saka ngendi? Hah? Sampean le metung saka ngendi kula tak takon karo sampean? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marahi emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek genthok ora genthok sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nene ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebedo atine Bagong, ayo ora masalah. Padahal nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi e. Ngawur wae. Pripun lha tak takon? Apa Semar iki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen. Biyen-biyen Semar niku duwe niat sing elek. Neng napa tau Semar duwe niat sing elek? Hm? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem ayem tentrem, rukun nenten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Terus yang dintoi apa ulo tatakon?
Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara. Ngoten. Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Ngono. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artu mindah elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan. Ateges. Ateges niku ora patek seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi. Eh, sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta telu." Oh, Kresna kok dadi usape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani wae kowe karo bapak. Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Gene sampean ora wani kok ngelek-elek wong sampean ae dhewe ora. Lho, aku ki ora ngelek-elek. Ngelek-elek wae. Kok ngono ora ngelek-elek. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelek-elek iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok sae Werkudara sabar. Iki lagi gayeng e, wah-wah-wah ora. Kowe arep ngejak apa kowe? Kowe arep ngejak apa? Jare ngaten, ngeten mawon. Berarti sing mepalangi Ratu Darawati. Sing mepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak, niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tua. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tua. Iso nyuwargake wong tua kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabejiane wong tua. Sranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Oke. Sari karep sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Niki anane mek adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wang sulan. Aja meneng wae. Mamang sulan ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngeten. Gamon. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tak tokke njaba. Mungkin dak perkarane berat. Ngoten. Rasa to omongi. Ngoten mawon. Kula sampean ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kudus. Setyaki, siraman nganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki Dimas sing sabar. Kanjeng Ibu. Kowe Prabu menika sembahan kula. Nek kowe Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sak pepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Ucape kok ndrewili kaya grojokan ngreweteh kaya bedhe sewune apa pategalan. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke, oke. Hahaha. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake opo? Setyaki sabar, sabar. Kajengipun. Kajengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar, Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih? Mboten.
Kowe senengane Jowan Jamil. Anggere kurang Jowan Jamil. Niati pripun? Kula wis ngerti kok sampean mesti mbelani Ratu Gusti sampean. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau-mau saiki-saiki, tahu-tahu, roti-roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen kowe nantang Koko Prabu, mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sowo. Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu, nek kowe ora iso ngalah Setyaki, aja takon dosa bali mung kari jeneng. Muni yo. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah, ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Saedan. Dara werku dara ampun guyu. Niki lelucon kula niku dudu penonton. Dudu pemain. Sama niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa gade. Takira nek arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Tur wani aku. Metu njopo ah? Oke, oke. Tun jawab oke. Terima kasih diingatkan. Boleh, boleh. Iya. Wis rasa kuwatir sencake mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo dengar ayo, tatutke ora bakal mesti karo wepalan. Dadak sakoleng mangke kaya ana kaelokane jagat. Mengker Kilurah Bagong mijil saking pagedongan pusaka nengge tumbak karo welang payung Tunggonaga pustaka Jamus Klimasada tut wonten tindake Kilurah Bagong. Senjata cakra ingkang tan prabeda panggraitane kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung tunggul naga tut wonten tindake Kilurah Bagong mijil saking kancing glenging nata Darawati. Nderekaken lampahing pusaka tetiga wau. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewe kramanira kangku mitraning asta ngong kangku mitraning asta aneng asta ngong Koko Prabu dumados sing daredah menika nggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokno ngistaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo, nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Oh.
Pandya Bala Pandhawa Mbyaga Mulung Mangung Siring Sata Kurawa Kambah Ungke Sruga Tite Ongong Merut Layut Sagung Pro Ratu Sang Sotomo Ong Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsanipun Kakang Nika Prabu mugi andados ning kawuningan menapa Kakang Prabu mboten sumurep kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ana apa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi dene kowe matur ngersani mbarep Kakangku iya Kamas nun sewu kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik sak paripurnanipun lampahan menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Kakang Prabu miwah Kakang Mas Jodipati kaelokan apa Dimas sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya tiga cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat lima sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun lan prabeda kados dene titah sewantah mbok menawi sami ngleresaken menapa ing dados penjanganipun kula Semar ketitik pusaka nalika semanten ku mleyang piyambak tut wuntat lampahipun ki Lurah Bagong Kakang Prabu Murkudara. Nggih. Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ing kendrancang putih. Nanging bener ngendikaning Sedewa. Ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalindra-nalindra ingkang debya Surasekti. Mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah sewantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang laku ning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta. Terus pun Kakang kudu piye? Tak dirake cedhak nyeng karo kadempel. Mastuti apa kang dadi kersane iki Lurah Semar Badranaya? Nggih, Rai. Ingkang rayi pun ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati Kakang Prabu mengkono yayi. Nggih. Ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang dak dawuh supaya maranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuke ing Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa boronggon kira mbudidaya kulo ning staken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang kadempel ya ayo tak dherekake mbarep kakangku Sedewa babar pisan budhanu kang padha sibo jeneng ingsun arsa kundur ngedaton kawula ana ngestaken dawuh permadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa purna gantine maranggilan sanajan arsa kundur ngedaton jlok saking dambar kene kok rapit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Jopo Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis-tawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata katinon saking mandro kaya tansah ngerang penggali sang noto wau
kondang ing prawadya pala. Pasur tambur miyang sule ing pepanden dalutak. Mewa bandera kakondo warna-warna. Pindha jala triyana sri kawuryan. Nuwun sewu Kanjeng Prabu. Ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca Cemadung dawuh wanter pengawinipun Paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Miwah Rama Kyai Jodiwati kula Cemadung dawuh. Kula ingkang putra ing Jangkar punika Nontorjo Cemadung dawuh. Rama Kyai wonten menapa kula Cemadung dawuh. Siwa Ireng Ndrawati aku nyadung dawuh. Bapak eneng wigati apa aku nyadung dawuh anak Montasena. Gatotkaca Nontorjo Antasena wonten timbalanmu. Waktu dina iki wong tuamu Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Ndrawati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paripun Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa? Ngerti ya, Nggir? Nalika semana wakmu tinimbalan swanane ing Praja Ngamarta, ingkang wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging babak anglayoni jujur lan usuli. Durung nganti paripurna nggonku nampa sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma. Sawane pono kawan Bagong gane kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta telu cacahe. Mangka Werkudara Janaka nek los dewa kabeh padha sarujuk, ya mung wakmu Ndrawati ing ora mathuk lawan kekarepaning Semar. Ing ngatasi Semar kuwi derajate pono kawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune? Tegese Semar bakal ngungkuli marang panguasaning wong atuwamu Pandhawa. Hi, mekaten wae. Iya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa, Pakde? Aja nganti karo ndek gawe ewang-ewang ana pamanmu garba ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan ponokawan Bagong. Dari ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkat dina iki. Yen Bagong gelem bali tegese manut pangraing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati. Nah yen Bagong ora gelem bali kowe tak paringi purba lan sesa mangsa bara nggonmu ngrenah kawan si Bagong. Dari ngestaken dawuh. Nyuwun pamit, Bu. Dari ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja. Pak kok blas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Dindrawati. Wah, yen sagedhakan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora mathuk karo penemune. Wong tuamu Ndrawati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawi. Heeh. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo Siti Dawi Kresna kakangku nadyan kae anakku dhewe Gatot karo Antarja. Ning pancen belani karo Setyaki. Kowe tak wenehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Ngono nggir cah bagus. Ah, nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi si Ndrawati janjane ya ora cocok ora mathuk. Monggo kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling si Ndrawati. Wedi yen to lenggahing si Ndrawati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar.
Bu, perkara kuwi aku ora ngerti, sing baku aja nganti Bagong Kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene, tautate nampa pangudange Bagong. Tautate digula wentah karo Bagong. Siapa? Mangkat dina iki. Yo, sedika ngestake dawuh. Kete nunun gataniro wirang tumandang setyaniku garwaniro gawarniro ing ong Bagong wani harus Setyaki anggap apa kira-kira kowe iso ngalahke Senjaki. Sik sabar om, ora sampe nake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, nah sampeyan iku juragan kula e. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Darawati, mongko Sinuwun Darawati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Darawati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampean padha karo ana bebasan ora mangan nangkane ning gabul pulute. Halo? Wes saniki sampean nek atur ngajar Bagong mang ajar, terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso bapak krungu saya nesu bapak sing mateni Bagong sapa Setyaki bapak terus cancut tali wondong golek teng garba ruci ketemu sampean arep sampean digdaya wani para bapak ha piye iki kok ora dadi piye wis geleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus hatimu kaya tidak-tidak Pribon, monggo, ora masalah. Aku arep tok tonyo-tonyonen. Aku arep tok antem-antemen, ora masalah. Aku arep tok ajar-ajaran, aku ora apa-apa. Wis, lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujute. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung mbelani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Darawati wis nyamah jenenge Bapak Semar luwe-luwe Sinuwun Darawati suudon. Karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembali panguasane para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning ewas semono sampean loro ati merga Sinuwun Darawati tau nek-nekke terus sampean arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek mung tok polahe aku ora masalah. Wis lor cilik loro gedhe tekaning pati tak wujutane ora masalah. Tenanan tak kira nek gojek terus mablek wah coba dokku metu gedhi ya semua wah lah kok nek kewahane ngene iki aku jelas kalah kono Senopati Darawati gak aku meng wong cepete kaya ngene nek nganti kono gawa godho wesi kuning aku ya ndek godho ning jelas kalah upama didu jelas nggon aku ajur yakin sumpah wis iki nek aku ora mulih ning Karang Kajempel iso dadi banteng tenan nek kene
sing oyah ya sen saki ya. Wong kene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu mbok mandeg leng oyah kok isih brubut bantre ora jamak. Monggo aku nek mlayu ki sikilku gathok e. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Wae, Pak. Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wis cilaka tenan iki. Rono ketemu Sencaki. Dul Kresna wis netapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukani ngoyo nang dalan nyemok yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan riki mesti kowe Bagong Wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies. Piyur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis ngopo? Are diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kuwi tak kandhani. Ngopo? Lho kok ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Garwaca Kakang Turjo, Mak Sik Setyaki ki kewangi Siwa Ndarawati. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badhe sik ana Bagong gawenen almarhum. Mboten. Ora. Tenane? Ora. Lha terus? Kon ngapae? Us. Anu kene apa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentolo. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Estu napa? Estu. Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun? Maju meneh. Kon napa? Petuke Pak Sik Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangi no, Sena. Us. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok iki apa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek mun arek ngewangi kok kon maju meneh. Aku wis mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kasekten? Yo. Apa? Pusaka? Ora. Daya kasetene apa? Tinata mendadino menter? Ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipatri ora iso mati, kowe dikapak-kapake ora ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak mancing ning awakmu. Hm? Mancing ning awakmu. Mancing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Niki? Ora. Napa niki? Niki ciut ning ngombo. Ketake ciut ning nek wis kuwak jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, ge wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wahaha. Amuk Suramrata Jayamrata. Enteni kono Senjaki. Wis, ge wis yo. Ngampet ambegan.
Gua aku tak manjin ke awakmu. Nek kowe digapak-gapak ki ora bakal ngrasak ki apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis ta wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni. Wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Gong, wis. Nane? Wis. Sampai teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula? Kowe ngopo-ngopo iso? Mosok? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Geleleng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi? Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrupno lemah ping telu engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya ming semanten iki. Are dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Ming megotok medhun mawon. Nek medhun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes, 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 wes semene wae. Ah, wah geleleng iki. Waduh. Wah, ya udah raketok tetepan ya. Wah, ya piyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wis, wit sapa adus kae. Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wah, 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 edan. Wah, ora umum nek kae. Wewe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis ah ndak dosa. Berapa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya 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 medun-medun landing-landing. Weh. Wah, geleleng tenan nambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambles bumi. Mengarep apa memburi? Mengarep apa memburi kena? Wus. Wah, wah oh ya meng peteng kok. Ora ono apa-apa bumi iki meng lemah tok ning kok kaya le ambegan iki kaya ora sesek ya. Eh jantran Darata Cina iki ampun tenan iki. Lho aduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku. Rono wis cilaka, ayo ora weruh arah nek ning bumi iki jan. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak srondel e, mongko jebol e. Wis kaya mapiur nang sirah. Eh semen, ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramrata, Jaya Merata, ayo. Wresni wira. Setyaki Bima Kunting sini kowe mungsu Bagong kewirangan dina iki we. Wuh-wuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe sing ora menang karo aku. Ayo. Ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar?
Are megul karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Senjaki. Senjaki? Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Senjaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nek ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Hm? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangan Senjaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Wis pokoke ayo. Iki namen nimblis. Sirahmu pecah dadi wolu Senjaki wek. Awas! Janani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajati Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah dirgantara? Kula aturi mas pausaken menika wonten nginggil menika kula sumangkaken nggih. Gintas jadi isi kurang prigel aku kecekel ya semua. Ayo sambat to Colke. Bi Colke anak wani orang ngelimpis ngomburi Colke dua puri koyongin iso mabur orang yang mabur delok ayo Udus tak kowe Gatotkaca kok JT men Muran Gugu arepe dhewe ayo sambat kowe mabur iso ambles bumi iso apa-apa aku trampil para gati sawangan lho iki yo langsung ambles bumi jus edan ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulina kok tak ketokke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye yo? Piye ndlup? Ayo kowe. Ayo metu gani atiku. Metu ya metu jandak dening aku. Weh, weh. Ayo, ayo. Sabado. Untir gulumu pedot. Modar kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab opo? Kowe wis ngece karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pun mang tugel, wis. Ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang dase ra apa-apa engko tak gantine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedot jangkamu. Mang pedot, mang pedot. Ih, mergani batimu. Mas, wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pateni, mang pateni. Mutar. Batur kurang ajar. Mati dari tangani Gatotkaca. Kyai Semar. Aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar, pidana apa sing bakal tak sandhang? Mergo Bagong ngiwiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca. Tekaning pati mergo saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem ya keh semute to kene iki, Bang. Edan.
Bagene karo wong dirubung semote gila. Oh, alam dekno kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah mergo dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo, sapa lagi? Sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih, ayo. Sewu entuk telu. Kene. Ayo sapa sing kira-kira muksa Bagong legane ngatiku ora bakal tak tinggal loncat. Sarja, wis. Antarja kok wong sarja. Iki kakange Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburen ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Hm? Apa rumahmu tuh anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Hm? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku mengko weja. Lus. Jajo-jajo. Ya wis men apa? Apa kuwi ndek kekuatan? Sawangen, hm? Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delone ora percaya. Ndi mabur? Iki mau. Aku nek mabur atau suwe aja. Sedelo wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki dion. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki? Oh, bajigur. Metu ra omong-omong. Soalnya ini nak metu omong aja mung meneng wae apa nyasmitani ngono dadi kene iki ngerti ora mung diwas pamer ora aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng sapa-sapa tok pameri sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki Gong ha iki piye iki jek siji e kurang mlebu meneh ae mlebu meneh wis rada sauntara kok iki mlebu meneh ngene yo. Cah sirahmu mutar kowe ora. Pancane maye jeneng apa? Apa itu? Dimas Wonosena, Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paling dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bab. Bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek kakang iwangi karo Siwondorowati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sik karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Jengengesan tak keplak sirahmu. Iya ditantang adine ora wani. Iki luwe enom lho. Kuwi enom ya men, rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur ki ngopo? Engko seneni. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Dia nak panjenengan gendak sikur Bagong, mungsuhe dudu Bagong. Ning ngontose nomor gak kuwi entuk kewajiban kesuka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Ha oh, to. Hus. Ya wis yen panjen. Ngono pun kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Ala wedi wae. Pucet tak.
ketok kok raine pucet to. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Iki kan masalahmu masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mung arep nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelut Antasena karo Antarja. Nggih to, Sederek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono nggih minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwa e. Nesu wae piye? Nesu tak jarah rayah ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak ya. Ya wis Dimas sing ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhalana. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Garukaca sowan ning Karang Kadempel. Areng apa ya, Don? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembadan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Hus. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pondi kok mengke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis bagong ngono wae, nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas ra nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak totok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Kowe atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Nolea. Pusaka Ngamarta telu, lha kok do nututi karo kowe. Darius, iya. Ngono aku Nolea ora ana apa-apa. Nolea sik to, tak culuk matamu lho. Iya, iya, aku kasar ya suwe-suwe. Omong dipai do ngono kok mripat arep diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyata ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki? Tumbak Kurawelang. Sing mingkup niku? Payung Tunggul Naga. Sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi bareng kowe. Iso wae. Hus iki wong edan. Nun ngapunten aku kula niku iso bales ya biasane. Refill. Refleks. Reflek e. Nek ro garang niku sok balas-balasan ngonten niku soale ora. Lah terus sing kaya gir becak niku? Hus. Kuwi senjata cakra. Senjata cakra? Iya. Wah, jan aku malah papat. Kuwi katondo nek kelakuaning utawa tumindaing Siwa Ndarawati kuwi kleru. Mula pusakane trimo uncat saka kancing gelunge. Terus gawanen. Oke. Kula gawa nggih? Iya. Mengko nek kualat, waton kuwi nyembah ping telu ora kualat. Lain nyekel nganggo tangan tengen. Ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Tangan gak iso bahasa Indonesia? Reget. Harap ngotel. Wes, wajan. Kok kebablasan siji? Baleni, baten? Baleni. Siji, loro, telu, wes. Kono. Tengen, tengen. Tengen. Ngegedeti. Aku iso omong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen, iki sik biasane ciduk. Iki. Piyuk ngono. Wes. Gawanen ngono nggih. Nyun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono Gong, pasrahke bapakmu nggih, engko aku nyusul kowe. Oh nggih, ngestaken dawuh ya. Ngamen nggih. Yo.
Winayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku mitir omong kangku mitiran neng asto aneng asto Arjuna lunten maring ngadhawuh. Bareng tak sawang-sawang kadohan lah kok Bagong malah dothong-dothong pusaka. Nyatanipun sanes niatipun Bagong. Namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu. Weh lah dalah. Ora pati nduga mono mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka ngamarta katelune. Lajeng bareng Paduka Arjuna lunten maring ngadhawuh. Ora jeneng pun Kakang Ojo, Ojo iku lan Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik lamun dicoba, ditodhi lair batine Kyai Semar. Parembat duka kados pundi? Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Marang Kakang Suraya suwani wang ukulun Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng, nanging tak anggap abot. Sabab yen to nganti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan wurunga mengko bakal ngembari marang Kadewatan. Nah itu lho mengatakan aja menopo tindak paduka kula nderekaken tunggunan sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku rasane bakal bali meneh ning papan kene. Sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka ya Kyai. Sit bakal dadi nalindro. Yen to Yai Prabu Kalimataya eyange bakal engser ke Prabun. Yo ngestoke dawuh. Tantingen putu-putumu kabeh. Aja ning kemurina lan aja ning kenging ora nyarujuki lawan lenggahe si Parikesit. Yo mengko aku ingkang bakal ngandani haru putu-putuku kabeh. Kejaba saka kuwi, putu-putumu kabeh kinen ngrondani negara Ngastina. Yen mengko ana turasing para sata Kurawa tegese turuning Kurawa ingkang sajake arep gawe geger Rangkulen Dimas. Aja mbok salahke, aja mbok luputke ning kandhanana sing apik-apik supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina. Yo ngestoke dawuh. Ewadene mbok rangkul ora kena berguguk ngutawatun lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina. Wajib mbok adili anut hukuming Werkudara. Prastawa dawuh Kresna kakangku aku njaluk pamit. Tak disiki metu njaba nglumpukke putu-putuku aja nganti ana ingkang kekagul kogelan atine yen to Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina. Dimas Werkudara sing ati-ati. Thank you.
Soko Prabu Werkudara sampun bidal nedya nglempakaken dhateng wayah-wayah Pandhawa. Nggih. Ndadosaken marem raos sing manahipun ingkang ngroko Indrawati. Kersa wonten maring dhawuh kosik. Saksuwene aku mapan ana ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Wis mataun-taun nggonku ora sowan ana ing negara. Mestina nganti aku krungu kabar yen Bratayuda wis rampung, Pandhawa menang, Kurawa wis gusis. Tumpes tapis ana ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara kok iki mau matur karo Yai Prabu Darawati tak nglumpukke putu-putuku. Werkudara iki seputu to. Sampun kok Prabu. Weh lah edan tenan lek ku dadi pendhita kok ya suwe men ki ra entuk apa-apa. Inggih. Wah, mapan ing Cemara Sewu, mapan ing Grojogan Sewu, mergo mbok apusi nalika semana, kula mboten apus krama nanging sampun dados dawing dewa. Kok Prabu Mandura menika mboten pikantuk nderek perang Bratayuda. Dawing dewa Yohan. Inggih. Wah, dewa iki dawuh kok sakpenake dhewe lho. Monggo aku ki janjane pengin perang Bratayuda kuwi aku melu. Menawi Kakang Prabu tumut wonten ing buku Jitapsara kula bikak sak menika nggih, Kakang Prabu. Ya. Menawi kula bikak sak menika wonten ing buku Jitapsara, Kakang Prabu mengsaipun wonten. Mungsuhku sapa? Mengsaipun nalika semanten cinatet inggih menika ingkang putra pun jangkar bumipun Antarja. Wah, aku wong tuwa kok mingsu Antarja iki. Ya anggape aku ki wong loro saudara telu saurupan. Mboten. Nanging wonten ing jangka wonten ing mriku Kaka Prabu kawon. Lho. Kuwi sing nulis sapa kuwi? Kresna, wonten dawuh. Aku ki menangan lho. Inggih, kula pitados. Aku nek kalah ki mesti njukuk aitan. Aku ki menangan, lha kok tadi aku ping kalah karo Antarja karepe piye? Kaka Prabu, menika wonten serat kados mekaten. Mila kula milujengaken Kaka Prabu sampun ngantos Kaka Prabu gugur wonten ing perang ageng. Tumunten kula nalika semanten wujud lanceng petak. Mbok sik omong ki sing apik. Sore-sore kok wis cangceng-cangceng. Lanceng petak. Oh, lanceng to. Inggih. Lanceng petak lajeng nalika semanten Jitapsara kula utahi wang mangsi. Seratanipun Baladewa mengsah Antarja ical. Turun Kakang Prabu kula dipun pasrahi kedah padhasrana. Antarja pejah Kakang Prabu kesah. Oh ngono dadi ora saka karepmu dhewe mboten. Dadi lek mapan ning Cemara Sewu kuwi wis suwe banget. Sampun dangu. Nyatane Werkudara wis duwe putu. Inggih sampun. Putune Werkudara pira? Iye peputranipun payahipun Werkudara menika nggih anakipun Gathotkaca Antarja kaliyan Punantasena. Lho, dadi anak kabeh to? Gadah kok ya. Apa ya ora entuk ndek anak apa piye? Anake Antarja sapa? Anakipun Antarja menika Danurwenda. Umure saiki pira? Inggih, kinten-kinten kalih dasa taun. Wis gedhe. Sampun. Wujude ya kaya Antarja ngono kae. Inggih. Persis bapakne. Nek anake Gathotkaca, anakipun Gathotkaca menika Sasi Kirana. Menika ya persis kaya Gathotkaca ya iso mabur, ya iso nyelentrik. Aku mbiyen ki ra iso nyelentrik ning keselentrik bola-bali. Inggih. Lah anake Antasena ya pekok ngono ae. Inggih. Ya wis ora beda karo bapakne kabeh ya turun karo bapak. Wah edan. Lah nek ngono Werkudara iki kelangan anak telu ning entuk ijol karo sing gawe urip, putu-putune mirip karo wong tuane biyen. Wah, senenge atine si Werkudara. Inggih. Antasena, anake Antasena ya gleceh ngono ae. Inggih. Jenenge sapa? Jayasena. Jayasena, inggih. Pun pokokipun persis bapakne kabeh. Wah edan tenan. Ah. Janaka nggih ngaten, aku ora takon anake Janaka. Aku ora takon putune Janaka. Merginipun menapa, Prabu? Wah, aku bola-bali digawe isin. Aku bola-bali digawe wirang karo turune Janaka. Lah coba to, anggere aku mlebu ning Karang Pradesan, ana wong bagus, bocah cilik bagus, tak liling-liling mergo aku seneng karo baguse. Terus disusul karo mbahne apa wong tuane? Terus wong tuane apa mbahne ngandake menika putranipun Janaka, edian. Wah, nek ndi kok ting telecek. Koko Prabu, ing menapa paduka mboten paring pangandikan kalian kula. Lari menika badhe kula kukup. Asmbel, ora percaya. Kukup-kukup apa kuwi nek dikanani lha gedhe kuwi nek tok terlantarke ngono jenenge. Ora apik kaya ngene Janaka. Kowe iki seneng mangan nangkane ning wegah gabul pulute iki ya kowe. Inggih.
seneng-senengi bokne ning kono nanggo jawab anake ora gelem. Kula mboten ngertos sanggenipun lair, nek ngerti lair ya tak kukup. Micak yo kowe. Budheki kupingmu. Nek ngerti ana anake lair wong sakrepe dhewe, ora seneng. Nggih. Kakang Penemban mbok inggih sampun jer watakipun Janaka kados mekaten menika. Abimanyu anake Wara Sembadra, Abimanyu mati. Terus Abimanyu anak-anak Parikesit. Ya wis mengku sing tak ngerteni. Nanging jatosipun kathah. Wae lah. Ya syukur. Aku tahu ketemu bocah jenenge Robi. Kuwi ya persis Janaka. Menapa anakipun jan jebule dudu anake Irawan jebule. Wo ngaten kok. Wah, aku tahu ketemu meneh bocah jenenge Rebo. Ngopo kersa kok guyu dangak iki apa guyu? Jenenge Rebo kok bocahe bagus banget jebul ya anake Janaka edan bocah kok nakale ora jamak-jamak. Meneng kok wah. Telenjam-telenjem sak penake dhewe. Telenjam-telenjem niku rembakipun napa? Wong pendhita kok ngemrembuke telenjam-telenjem. Koko Prabu, sakmenika kula nyuwun dawuh. Iye, badhe nyuwun dawuh menapa? Gandheng nalindranipun sampun kecepeng, lajeng patihipun sinten? Yayi. Kula nuwun sewu. Duk nalika semanten kula tau tate nggayuh Wahyu Purba sejati. Inggih. Ing kedunungan cahyaning rat menika kadang kula pun Arjuna. Ing kedunungan Wahyu Patih reksakaning rat menika ingkang Ngeraka Indrawati. Mila langkung saenipun menawi Patih Ngastina angembani dhateng pun Parikesit menika kedah medal saking Turas Ndurawati. Lajeng kepareng paduka sinten ingkang pantes? Ingkang pantes namung kejawi amung anakipun Samba. Inggih menika wayah kula pun Dwara. Wayah kula pun Dwara. Inggih kasinggihan mekaten. Nanging ngaten kantun nderek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten Koko Prabu daya-daya Parikesit kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Arjuna kula nun paring adawuh. Ayo ndak kanthi sowan ana ing Saptawarga. Sowan Kanjeng Hyang Matswapati mboyong lawan putumu si Parikesit kelawan ibune ya kuwi Kanjeng Hyang Utari. Koko Prabu ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Kula pasrahaken katentremaning negari Ngastina. Yo, tak jagane negara Ngastina aja kuwatir Kresna. Gandheng sampun paripurna. Yayi nek kula sediwa, iya kula wonten timbalan Koko Prabu, kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo pun ngakang kundur ngedaton kawula non nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Adipati nek kula sediwa. Purna gatining pananggilan. Sanut-sanut kundur ngedaton celuk saking dampar kena kapit gambaran gading. Kadhangen sangganing Prumban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sampun ngampil pataraning Prabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane. Oh,
lagune lagu perjuangan ya, Mak. Lah iki soalé ulang tahun ya Korps Brimob no. Ya teng kaping 74. Ya. Awak dhewe katimbalan sowan ana ing Mako Brimob Ngayu Jakarta kene. Ya. Matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Dansat Brimob. Sopo? Komisaris Besar Polisi menyani Bapak Nur Hudaya. Wo, SIK. Yo, sing wis keparang nimbali karo awake dhewe. Panjenengane luar biasa no. Luar biasa sebabe mataun-taun nuwun sewu. Korps Brimob kene urung tahu arang-arang ana wayang ning bareng klebon panjenengane minangka Dansat Brimob langsung nimbali karo awake dhewe. Yo. Luar biasa. Loh, ora kok jeneng aku iki kok kepiye-kepiye mboten. Ning ya penting panjenengane para bapak-bapak sing bareng minangka dadi anggota Brimob ya sing duwe moto sekali melangkah pantang menyerah. Ya, sekali tampil harus berhasil. Kuwi Brimob no. Ya. Sing dadi cagak ketentremane bangsane awake dhewe iki para bapak-bapak sing laeneng Brimob. Kuwi ngendikane Pak Nur kae mau wis iso mematahkan persepsi masyarakat terhadap Brimob. Ya. Kadang kala tak andani wong bocah kuwi arep dolanan ning latar iki kuwi mikir ping 27 wong tuane. Ya, ning pidhatone Pak Nur mau luar biasa. Brimob kuwi papan kene iki ora nggon sing medeni, ning papan sing pancen Brimob kuwi dadi apa jeneng iki pendamping masyarakat, kancane masyarakat. Dengan catatan siji, ya. Aja nganti do melanggar hukum, taat karo hukum negara. Wis to, nggon kene iki dadi kancane masyarakat. Apa keluh kesah masyarakat bakal dibantu dening para bapak-bapak sing lenggah ana ing Brimob kene no. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Arang-arang nuwun sewu, arang-arang Dansat kok tresna karo wayang. Panjenengan iki penggila wayang lho, no. Ya. Ketemu karo aku ning Kalimantan Timur. Nganti panjenengane besok saya oleh pindah di Jogja, saya langsung wayangan Mas Dino. Siap. Iya. Ngabari aku, saya pindah di Jogja jadi Dansat Brimob. Ale wayangan kapan, Bos? Oke, langsung ngono. Iya. Iya. Dilalah kok tanggal aku kebak. Kuwi jarene iki di apa diaturi. Ternyata tanggalane Pak Sino sudah penuh. Pak Komandan ngono terus melentret. Sedih kae. Terus moro dhewe neng nggon aku rawuh dhewe pokoknya ndak usah istirahat. Tanggal 19 ini dipakai untuk Brimob. Siap. 86. Aku yang iya. Biasa ora iso gerak. Wah, saiki lho siap lah. Anane mung siap karo siap. Iya, didhawuhi ora entuk suwala. Iya. Didhawuhi ora entuk kok njur alasan werna-werna ya dhewe nek didhawuhi militer ya kudu militer no. Iya, siap ya, Mak. Siap. Mula bengi iki selamat ulang tahun kagem Brimob yang ke-74. Ya. Penyanyi Bapak Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hudaya sing wis kepareng miwiti no. Muga-muga iki diteruske karo para-para Dansat-dansat sesuk upama panjenengane wis ora lenggah ning kene kabeh isih tresna karo wayang. Ngono ya, Mak. Bismillah, muga-muga iya. Iya. Mergo kanthi cara hiburan masyarakat kene iki masyarakat terus terbiasa masuk ke komplek Brimob. Ya. Dadi ora wedi, ora rumangsa angker, ya. Ora rumangsa kepiye-kepiye. Nuwun sewu, kadang kala iki ora kok perkara nggone, ning delok nuwun sewu, pasuryane bapak-bapak Brimob kira wis medeni sik to, Mak. Iya. Mau kemana, Pak? Ngono kuwi wis watine entek wisan. Arep nunjuk mau ke tempat komandane kleru, mau ke toilet loro to ya. Mergo saking wedine. Iya. Saking gagape ya, Mak. Heeh. Ning saiki wis cair no, luar biasa. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Merga sarana budaya ati kuwi luwih halus, sarana budaya penggalih kuwi luwih sabar, luwih ikhlas. Krana budaya kebak tata krama, krana budaya kebak unggah-ungguh. Ya, nadyan para bapak-bapak Brimob iki minangka sapu kawate bangsane awake dhewe. Ya, ning nek penggalih kebak tata krama, kepenggalih kebak unggah-ungguh, penggalihe penuh dengan senyum kaya panjenengane Pak Nur iki mau. Ya, luar biasa bakale caket karo para marga masyarakat sak kiwa tengene nok. Ya, ya ora mung sak kiwa tengene ning sak Ngayu Jakarta. Pancen ya bener ngono nok. Ya. Ning nek nuwun sewu ya, Mak iki mengulas.
ora kok jeneng aku piye-piye. Kadang kula sok disoting nggon TV ngono kae. Nek dong menghalo demonstran-demonstran ngono kae. Aja tok salahke. Aja tok salahke. Jangan terus kowe le mikir iki, wah brimope kejem ngene lho no. Lemepe bapak-bapak brimob le jaga wit esuk nganti tekan awan, seneke telat. Mangane telat, kowe isih krungu swara sing ra penak. Lah kuwi sapa sing ora muntak? Iya. Kadang kala demonstrasi iki ya nyuarane ora penak. Le nyuara sak penake dhewe, bandemi nganggo watu. Kene wis sabar, jane wis sabar no. Iya, ning ya kabeh iki galang menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati sing wigati perkara kaya ngono iku ora usah dilebokke ati. Iya. Pancen kewajibane dhewe-dhewe. Ya, kewajibane gawe tentrem negara Kesatuan Republik Indonesia lan sing tak suwun ya kabeh bisa lancar no wiwit bengi iki tekan sak pengarepe Bapak Nur Hudaya Pinaringono sehat. Ya, Pinaringono niring sambikala. Ya, ngono ya, Mak. Heeh. Pinaringono tentrem penggalihe. Ya. Le ngasuh Kesatuan Brimob ya cekat-ceket. Ya, pancen bener ngono. Iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ulang tahun ke-74. Ya. Aku jek kelingan biyen nonton wayang neng kene sing wayang bapakku. Oh. Aku jek cilik nganggo pit mini kali ndelok. Mbuh wis taun pira? Semprono sepire lagi iki nok. Ya, ya wis ora apa-apa. Bapak Nur Hudaya iki sing miwiti. Mohon izin Komandan Satuan Brimob Polda DIY, Bapak Komisaris Besar Polisi Nur Hudaya SIK. Loh. Ming arep njaluk lagu ndak tak izin karo Pak Komisaris. Ya. Sugeng dalu Bapak Dalang, kula anggota Brimob Komisaris Polisi Bapak Warno menawi parang badhe nyekar nyidam sari. Nggih, matur sembah nuwun kagem hadiah ulang tahun Mako Brimob. Ya, sembah nuwun, Mak. Ya, Pak. Ki ana meneh. Heeh. Ki kok menggawa siji iki piye iki? Ya, alon-alon. Monggo mbok menawa urung teko. Kagem Pak Dalang nyuwun lagu Liwung tanda tangan anggota seksi logistik Sat Brimob. Ya, siap 86. Ya. Pokoke diaturake, Mak. Heeh. Iki bintang tamune kudune loro kok ming teko siji iki sing siji langsung dilebokke pakunjaran apa piye iki? Neng ndi kancamu, Mbak? Ya, Mbok kaya. Wah, lagi perjalanan Mbok menawa. Ya. Matur sembah nuwun. Heeh. Monggo Pak Warno nggih. Ya, wah. Pak Warno, cap. Nanti sok ora ketara limun siap iso ora ketara saking cepete Pak Warno tom badhe nyekar nyidam sari sinambi ngentosi Mbak Apri Pak Warno nggih. Mohon izin kemudian Bapak Wakapolda, Bapak Kasat, Bapak-bapak beliau pejabat Polda dan semua penggemar Pak Sino Nugroho, tepuk tangan dulu. Wis. Iki penonton kesekak. Wis tenan yakin. Biasane nek sik munggah niki piyayi biasa. Ki mukae sing do muni, wis gek nembang kesuwen. Saiki munia kowe. Ora dipestol diasmu. Munia lagi. Iya. Tenan Pak, biasanya nek sing minggah niku piyai biasa sing seneng budaya arep nembang wonten itu. Oh, kesuwen gak nembang. Saiki titeni wae tengah kono kae serse akeh banget. Yo gak nembang. Monggo Pak Warno. Radi mriki ki mawon Pak, tindakipun. Oh. Nggih. Nyuwun sewu. Pak Dalang, Pak Sino Nugroho, kawula kersane mboten gemeter nyun pun dampingi kalian sinten warengkono sepanjang masa menika kula ben nderek beliaunya Bapak almarhum Pak Parman nggih Ibu Prastiwi monggo Bu. Wah. Ya tepuk tangan. Ayo Pras. Jumeneng kemawon. Pras kowe kowe anane ming sap.
sampun dilebetke penggale lho Pak Warno. Mboten. Niku Karang Sembrono niku. Menika kan rumiyin nderek beliau almarhum Pak Parman. Nggih. Menika nderek Kang Putra. Sampun. Oh, dhuwur nggih, Pak. Sampean iki gagah gedhe dhuwur kok ya mung milih 150 senti semua. Monggo. Monggo Pak Warno. Bawa rumi. Jangan kembawa. Nggih. Mangke kedangon artise ketelak. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Bawa mawon kemawon. Dowong ayu semanten Pak Warno. Mboten nganggo bawa ning ora kersa. Nganggo kok kowe kok gawe peraturan dhewe. Mboten bawa Pak Seno, langsung kemawon. Oh, kupinge iki lho. Sap. Parat. Ketoke milenial ning kupinge ora. Jadi sampean pinter Pak Warno. Sampean milih sindan sing wani ngunek-unekke kula. Ya, mangga. Upama. Ya. Mangga, Pak. Mangga lah. Upama sliramu segar. Ya.
Mpun. Mpun. Eh lah, mpun tuh dia. Kowe tak gedhek cengelmu lho. Aja. Mpun tuh menyangoni selamat kok seneng. Ayo Pak, konjur nguntit Pak Warno kaya anggap iki. Aku ngerti kowe arep njaluk saweran to kowe. Iya. Ora nisen-nisen kene kene. Iya, isin karo Pak Nurudaya. Iya. Pancen yo bener kaya Mak. Iya, iki yo ana saka logistik Sat Brimob. Iya. Nyuwun lagu Liwung. Oh iya, diaturake mengko. Subagyo Brimob Gondo Wulung nyuwun tembang Caping Gunung salam PBKS. Oh iya. Pirang-pirang Mak Sugeng dalu Mbak Limbo macange kula nyuwun lagu Nyidam Sari ingkang kepareng nyekar wae iki Mas diaturake Sugeng Tanggap Warso kagem Brimob mugi-mugi makin jaya. Oh iya. Mas Anggoro Bayu. Yo Mak layang pirang-pirang. Heeh. Saderengipun ngaturaken Sugeng dalu bujange nderek tepang kula Pak Mulyono saking Putren menawi pareng ajeng nembang balen duet kali Bu Prastiwi matur nuwun. Bayen po balen? Yo pirang-pirang yo Mak. Oh, ge sik iki mau ana titipan ket sore mau ndak? Tak sak po ilang po yo. Ya wis ora apa-apa Mak. Ora ono yo. Yo, Mbak Mimin, Mbak Apri sik di dawuh supaya jumeneng. Yo. Ora nyono nek ketemu meneh nok mau mbengi wis ketemu saiki cek ketemu. Yo. Jodoh kali ya. Yo. Ya pancen ngono. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Katuran Mas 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 aja diplero iki. Si Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Kowe ngopo e kok bola-bali ngenang ngene iki? Kula iki ngoplok keweden. Keweden dredeg. Wis to, kowe engko jelas entuk bali ora bakal dikerangkeng. Lah ya, kula nek kene kon nglipur apa nggo pengewan-ewan ngoten kula ngantek rung mudeng. Pengewan-ewan iki piye to? Trauma nek ngerti mobil-mobil ngono ki hawane kok gegaruk. Aku jane dadine saat durunge memutuskan nopo kene iki aku tarik ulur sik lho. Mbok sing mbok tarik ulur perkara apa? Ya, Mbak Mimin didhawuhi nglipur nderek Pak Seno ten anu Brimob, Brimob ngono iki. Iki tenanan apa mung jane iki nyiduk cara alus aku ya ngono kuwi dadi aku lho iso lho saiki lho. Lah iki dadine aku kuwi jek tom-tomen mudun panggung kok kudu ana mengke nang terketekan wingking lho kula. Ngopo? Nek aku diciduk tenan. Ora. Diciduk nek wong loro rak ning Trangkeng wong loro. Sampeyan ki rak nganu sakniki rak anu jeneng pejuang budaya. Termasuk sampeyan iku pelestari budaya, sampeyan pekerja seni wis panu bapak-bapak saka Brimob ora bakal duwe pikiran liyane sampeyan iku seniwati. Dados saya diapresiasi karyanya nggih. Nek mbiyen jaman-jaman seneng Mandala Krida pancen yo iya. Ele Mandala Krida Jalan Kapas niku nggih to. Mandala Krida ki nggon piye to Lek kok aku ki ra ngerti. Nek aku ra ngerti, saiki aku lali. Eh? Ning aku lali ning jarene Mas Seno kuwi nggon wisata birahi kok nduk. Biyen, biyen kok wisata birahi. Kuwi nggon tempat olahraga ki lho maksudnya. Wisata pelantangan. Matur sembah nuwun Bapak Nur Hudaya nggih ngangge pareng. Sembah nuwun. Rawuhaken bekakas kalih menika wonten mriki bingah tanpa upami iki ling rangkul tenanan. Iya ta. Pak Nur ya wis preso. Panjenengane menika badhe. Menapa, Pak? Wis. Kula angkatke, Mas. Halo, nggih. Brimob Jakarta. Oh, nggih, gampil nggih. Njing napa? 2016 wae suwe.
Iya. Sapa, Mak? Mbok iki wong lagi nyambut gawe kok ditelepon. Sik kula kura ya kula sing nampa telepon mung kono. Pak Nur menika sampun mriksa, panjenengan menika penggiat budaya utawa pekerja seni. Dadi iso mbedakke wong panjenengan Pak Nur menika saben bengi menika mirsani streaming. Dadi wis ngerti karo Mbak Mimin, Mbak Apri iki wis. Halo, assalamualaikum. Sapa, Lek? Sapa? Si, wirujeng ta. Pak Jokowi. Jeh, menika Mimin Klaten, jeh, menika saged menginspirasi, jeh, leres Pak Jokowi. Pak Jokowi nek perlu apa? Pak Jokowi tambal ban. Tak kira. Udu Pak Joko, presiden. Udu tambal ban tonggoku kok. Jokowi yono. Jokowi yono, jeh. Oh ya nyaris ke. Jokowi yono. Ramu deng nek kene agak nyambut. Iki perkara. Loh, kula niki. Loh, Pak Joko. Jokowi presiden rak wonten Jakarta. Yeah. Niki Pak Jokowi ana tangga kula tambal ban iku ya mirsani pagelaran dalu menika. Oh, ngono. Ning aja disebut Pak Jokowi ya Pak Jokowi ana. Ngono teruske kok ya. Oh, lagi kan sing do midangetake kok ya bingung. Nggih. Yeah. Nyun sewu kala wingi wonten Istana Negara mboten saged suwan. Lah ngapa le? Ora dikon. Ya, nang kene protokoler kok ora dikon unak-unak mah bedil. Ya, muga-muga tahun sesuk ya, Lek. Sugeng ambal warsa kagem Brimo ingkang angka 74. Matur sembah nuwun. Dipelompori panjenengan Bapak Nur Hudaya. Ya. Ya mbiyen kerep aku sok kula menika sowan wonten Brimo menawi wonten Gondowulung. Ya. Wonten mriki nembe Pak Nur Hudaya menika ingkang paring dawuh. Muga-muga sesuk Bapak ndansat sak teruse sing kepareng rawuh ana kene tetep neruske. Pak Nur Hudaya nggone tresno karo budaya. Amin. Dono rasa nglipur warga ya, Nduk. Iya, Lek. Mergo mau Pak Nur Hudaya wis paring pangandikan. Ngendika pripun? Komplek ini jangan dijadikan tempat yang mengerikan atau menakutkan, tapi komplek ini memang untuk masyarakat. Ini milik masyarakat. Masyarakat itu harus dekat dengan Brimob. Mergo Brimob kuwi teman masyarakat utawa sing bakal melindungi masyarakat. Iya, ngono. Dadi sesuk pamak dhewe tanggapan ning yojo ki kewengen iso nginep kene. Nginep kene. Nginep kene barak mburi kene. Sahabat masyarakat. Oh, wis disiapke kok mburi kono kae. Sampun wis dududui niki calone nggone Mbak Mimin, Mbak Apri. Napa niku? Wah, ngono napa jadi tempat tidure cor-coran. Neng kono kamar mandi dalam. Kamar mandi dalam kok koyo hotel kok ora apa-apa kan mandi. Kamar mandi dalam ning pagere teralis ki. Wah ngopo. Tahanan kuwi. Kaya-kaya mangkene jih matur sembah nuwun Bapak sampun diakomodir satemah kula kalian rayi kula saged silaturahim wonten Brimob mriki nggih. Mugi-mugi kok lumintu taun ngajeng dawuh malih. Tur bintang tamune ya kudu Mimin karo Apri. Ora kudu kanca liyane ya itu. Ya, dadi iki ya mung luweh prayoga ki nek ndereke Pak Seno ki nek ra didampingi garwane ra ya kurang totalitas. Eh, iki cedhak omahku lho. Mboten napa-napa malah disekseke tangga tepar ra masalah. Ora perkara tangga tepar. Iki son iki nek nganti tekan omahku mung kidul mandhel aku dak ngono. Nggih. Monggo mamakku ki nang ngarepan karo ngrungokke nek nganti lho anakku dadi ngrabeni banci. Nek nganti sok kowe tak ajiar tenan. Iya ya critane ya ngono kuwi. Nggih mboten rabeni ora Mak Mimin kae ora tak rabi. Aku ngerti nek Mimin kae sejatine iki ora wedok sejati. Mung aku men rumaket iki kadang wong dhisik kae iki langganan. Ngoten mbok mboten tak malah. Lah basane kan ya anu ngoten lho. Kan beda lho. Mosok Pak Seno langganan ta Lek? Piye kok ngantek duwe member kok ngono kuwi. Gue ngantek beli 10 gratis 1 kali. Kok kaya apa beli 10 gratis 1? Ora nduk kuwi masa-masa kebodohan masa jahiliyah sing kudu ditinggalke awake dhewe. Masa lalu bukan untuk paribasan go, mung go kaca benggala aja ngantek dibaleni. Kejaba nek kepepet ra yo. Ora, Mbak Mimi itu sadar bahwa apa yang dikerjakan dulu itu tidak benar. Tidak benar. Saat ini Mbak Mimin tetek pun mboten kok. Ora. Teng bangcu nggih mboten. Ora, wis ora bangcuku wis ora. Nah, saiki online. Gagas malah online. Online mah mboten kanginan, ora nganggo masuk angin, ora mambu solar, modele transfer kok sak niki. Iya. Ada ucapan untuk ulang tahun ke anu Mako Brimob mriki. Ya, Satuan Brimob Polda DIY. Ya, monggo. Semoga sampean kudu mampu mengatakan sesuatu untuk membangkitkan semangat. Ya.
kesatria yang selalu setia untuk rakyatnya. Betul. Ingin selalu siap sedia untuk rakyatnya, selalu mengayomi dan juga melindungi. Nah, wis untuk aku Brimob tahun ini, engko nek tahun ngarep diundang meneh, engko luwe akeh meneh. Brimob itu Brimob itu tidak untuk ditakuti. Nah, Brimob itu mengayomi masyarakat. Terbukti kaya dhewe saiki suwantene ya wis rawedi. Wis rawedi. Nek cara dhisik ra cara mana orang kaya melebu kandang macan, ternyata yuk luar biasa sambutane. Ibu-ibu ingkang kalau mau badhe foto makin nenggo Dedek Mimin nggih. Nek siluman kan bar jam 12 rubah, nek kula mboten tetep cantik. Sekarang itu sudah menjadi teman. Biyen sampean meruh apa? Menapa? Mobil barakuda ngonten lho mlayu sandale dicangking. Gua langsung cincing sipatku kan ngenteni kula dhisik. Nek Sukimun langsung ndelik teng gorong-gorong dhisik niku. Dan saiki wis mboten. Mboten. Sinambi ngaturaken Mbak tetembangan. Yo. Oke sing padha kepareng nyuwun. Mbak Mimin Mbak Apri badhe ngaturaken menapa? Pamundutanipun menapa kemawon? Kathah sanget menika. Yo. Ah, ingkang Camping Gunung rumiyin, Mbak. Ah, Camping Gunung Jenggleng. Apri, yo Jenggleng saking Mas Bagyo Brimob Gondowulung nyuwun tembang Camping Gunung. Oh yo, salam PWKS matur sembah nuwun. Diaturake mereka ugi wonten saking Pak Tristianto Klaten. Oh ngaten. Ya nyuwun Caping Gunung, Bu yo. Nggih, dipun aturaken. Aku sing bawa sampean Jenggleng ya, Le. Ha anak. Saben bengi nyawa Ko dimatke. Lah wis lebmu bawa wis pas gonggongan kok. Siji, loro, telu. Nah. Sing mbokno iki kudune ora sing ngendang. Nah, nglimpe. Nglimpe. Ora etuk lawang buri, etuk lawang arep, lawang arep, ngarep, lawang buri. Nglimpe kulino. Sing dimatke le tenan lho. Oh, dados kula manut Mbak Cangik. Manut Mbak Cangik napa? Ya manut sampean karo kanu karo pengrawit kok. Oh, nggih, kanca-kanca, monggo warga laras. Kersanipun enten chemistry eye contact, Mas. Nah. Apa? Anu tat anu mata ke mata iki lho, Mas. Eye contact. Eye contact. Bener to, Mbak? Sok Inggris api ra mudeng. Yen memajang hamang karo janur kuning ya ayo nyun sewu menika reptanipun Mbah Gesang menika sae lho nggih kok dipermainkan kaya ngene ra ngurmati seni Mas njenengan lho panesu ta ayo iki mau kendhane Jenggleng ayo jirolu Gleng. Piye ta? Sing jenggleng iki kudu tutuke Mas Mantri, kok gleng tutuke. Gamelane ditabuh bareng-bareng. Ngono kuwi garek wong-wongane. Nyoba kene ya sing jenggleng ya. Janur kuning. Sip. Mumbul penak gleng. Apa mergo aku sing ra mudeng apa pancen kono sing Lah mulo ngono kuwi garek. Mas yo. Mantri, Mas Heru, kanca-kanca, oh, Pak Geter. Dole Bima. Yeah. Semangat dole, ha. Wis pulih to, wis sehat. Heeh. Dipijeti budhe kleng. Oh, ya wis. Semangat yo, Le. Manajemen waktu ki perlu. Dadi bar wayangan yo anu bar subuh terus istirahat. Kudu istirahat. Ngeten nggih. Sayo sing jenggleng ndak lali lekmu jenggleng. Hajano. Hagone. Ayo. Kak Gurmak kluthik to, Lek? Gamelan larang, gamelan hebat.
Lah sing mbok sebut gur papat dhewe muni ya gur wong papat no. Ngapalke semene kae ya selak subuh. Wong ki mbok sing sabar apa-apa kok gur le muring kae. Aku jane gumune pasung noe. Ngopo? Ketoke jane kong kali kong karo kanca-kanca nek mimin aja dumbulke aja dijenglengke ketoke lho iki. Kong kong kali kong apa? Aku ora iso omongan ro penabuh kok wong aku ning ngarep kok. Ha iya kono. Iki petok kok kahanane kok ngene aku jane iki do gelem ra tak bintang tamune iki aku. Ngono kuwi garek tembungmu karo kanca-kanca. Kanca-kanca warga laras ingkang kinurmatan. Menika Dedek Mimin badhe jenggleng ingkang sae nggih. Nggih. Nggih napa mboten? Ya dicontone sang gunung dangdendang. Tung. Sang gunung. Eh kune. Ada bawa kok. Nganggo barang ki apa? Aduh. Bawa kok nganggo aku koyo nek njaluk undangan. Aku ne. Nang tung. Oh, dadi kanca-kanca tungane mung sak dhuwit. Oh, wis elok tenan. Jos. Sing endi sing arep mbok sogok? Anu, Mas Mantri didem karo kanca-kancane ya? Kok ya apa ya amat no sing sakmono kuwi apa ya cukup. Anu kula demke ning dijoli ya, Pak. Lho. Nek ora dijoli ya piye? Grogenang. Wah, karep-arep umuk kok ngono le, ngaplok gerlingak lingung. Dijoli tak demke. Emang ya wis baline ha. Keterangan lu bangsane arep ketok perwira kok gur. Ayo arep perwira kok njaluk ijol iki ora ngendi. Lah iki jatah angsuran sesuk e gumuk tok malan. Ora sida nek ngono gelem tak tutur ora gelem ya wis, ora gelem ya wis. Dibaleni pisan kas. Kembang wae wetan. Radok penak iki lek. Penak apa-apa ki nek pertama pancen ra penak kok. Heeh, engko nek kulino penak. Guna. Piye-piye kok sarwa ra gemen tutuke ya ora penak. Apa pokoke ra triune ya ora penak. Kapokmu kapan? Wis. Kapokmu kapan iki? Ki Pak Nur iki sing kagungan kene iki. Pak. Pak ngapunten niku amung guyonan lho Pak Nur. Kowe dinek dibedhel lho. Pakut iki aku. Oh, nggih nggih nggih. Pak menika mboten saged menika ngagem kibot pamer bojo banyu langit menika. Oh nggih. Mbak menika ugi ulang tahun iki, ulang tahun. Nyapa kowe iki kok eh. Mangidak sirahe niku, Pak. Hei, mangidak sirahe niku. Kowe iki ngapa? Banci aleman ora. Hei! Sembrono, Lek, kowe iki sembrono lho, Lek. Mosok Pak Nur Hidayah mbok ngenekke iki ra yo. Gak, Pak Nur Hidayah lho. Iki ki mau ngetes. Ternyata beliau kira membantu orang. Oh, okey banci. Wah, aku tak tinggal luapnya tulungan orang. Ternyata ni dikai napas bantuan loh, aku mau. Loh, ternyata beliau tu membuktikan tidak paribasan orang mong dipilih-pilih tak semua diakomodir aja ngoten tau bapak loh. Jadi kita bukan lagi minoritas yang tidak berguna. Bibar menika wudu ngangge botong nggih Pak nggih mungkin remuk. Lah mang sama aku najis muga ladoh apa piye kok le wudu kon nganggo. Bapak, nggih matur sembahan nuwun nggih Pak. Mugi-mugi Bapak tetap amanah, tetap alhamdulillah sakit ngayomi masyarakat. Amin. Luar biasa. Ini pun tidak hanya awal, tidak hanya akhir tapi berkesinambungan. Ngaten Bapak nggih. Ya Allah beri. Oh, menika Pak Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hidayah. Allah, ya, Pak. Terima kasih nggih Pak Nur Hidayah nggih. Nggih. Alah-alah, mandharipun ngatos-atos nggih Pak. Pak Nur Hidayah banyak dicekelak dhewe kok tangane wanyep kabeh ya lek apa wedi ora dhewe ya ora wedi ora ya rung kulino apa-apa nek kulino nek kulino ki kok apa-apa tak bandem botol banyu lho an kulino serawung ngoten lho Pak kae
Pak Nur ki nang kene ki kuanggre anggota ki. Hei kamu, siap ngono kok. Oh iya, dadi iya. Pak Nur, siap. Kok ngono to? Lah piye? Siap. Kudu sing tong wedok kok wedok kok. Wedok kok wedok ki lemah penuh kelem. Wedok kok duwe dop. Dope pun bosok niku. Loh. Kan ini selalu siap, selalu sedia, selalu anu tegas. Lah kita mengimbangi dengan kelembutan. Oh, ngono. Dengan berbagai masalah yang kompleks, dengan pekerjaan yang luar biasa, rutinitas yang sangat ketat padat, kita sebagai pasangan pasangan pomo dadi bojone Brimob, kudu tetap kita stay kalem. Oh, ya. Kalem ki sing tegese piye? Ya maksudnya ora grusa-grusu. Ora, dadi nek tidak hanya Brimob. Nek wong lanang nyambut gawe mulih ki kasih senyuman, jangan kamu beri masalah. Misalnya, Pak anakmu ora gelem sekolah, muntap, ijek katutan setan toh. Jadi jangan sampaikan masalah itu manakala suami baru datang pulang sampai kerja. Rumah. Nanti setelah di tempat tidur berdua, Pak, iki mau anakmu ora gelem sekolah. Iki mau ditagih hutang rum nyaur. Iki mau ngene. Jadi jangan nduk wong lanang anu tambah. Lah ning dalan ki ijek semruweng ngoten lho wong dalan Jawa. Ha iki ana nawara saka Pak Nur. Bahwa anu Pak Ayahanda beliau menikah hari ini ulang tahun yang ke-70. Ya kan diwalik pilok so. Ya dilagok ke happy birthday selamat ulang tahun kagem Pak siapa ya bapak Pak Nur Hidayah. Nur Hidayah ya asmane siapa Bapak Sukatno ya diaturi lagon selamat ulang tahun ya happy birthday ya monggo co dados. Kagem Bapak Sukatno Ayahanda Komisaris Besar Polisi Nur Hudaya yo yang ke-70 panjang umur dirgayuswa pinaringono sehat pinaringono tutuk ngomong dateng putra wayah amin lho ngene iki lho wong kene arep sembodo ngene iki kanca-kancaku iso nglagokke selamat ulang tahun nyo didum sak kanca iki lho nih ora kaya kowe njaluk ijo lho iki jenenge sing perwira tenan iki ngene iki lha nek kuwi ya celuk utang agak awan mau didum kena wong kuwi yo mung suka amplope Pak Nur Hudaya oh ya padha garek nek gone dhewe ora ngulungke mboten apa-apa njih mangke nyuwun lelagon sak kersane monggo mangke dipun caosi nggih menika dipun terusaken rumiyin caping gunung ibon ya nak bacit nana bacitin seremi je ayo sampean lek sing penuk kae ya panas dan kaya kucing lanang ketemu kucing wedok kucing harga ndek oh da
Sampean asline Sukimin ketok. Kowe ndak plan asline panut ketokno gak ge. Aku. Oh lanang. Yo. Kakung Mbak Apri. Panasudan yo. Bismillahirrahmanirrahim. Panasudan aling-aling. Kurang gede ra, Lek? Kurang gede sithik. Coba. Capek gunung. Ah, saiki gironge beda, piyai loro. Mi sawa capek gunung. Pokor nyuara wedok delai kok telake muntir rorok jan. Oh alah. Ternyata susah ya nduk. Susah. Natian wadan sarta lanang. Lanang inu inu mane banyu baning teko bisa oh sing niko ayo lek gak jaman perjuang jor kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ono ngendi eo ea eo
Oh, disawer. Oh, nggih, matur sembahan nuwun. Nggih, kalian Bapak sinten menika? Mas Anggoro. Mas Anggoro. Mas Anggoro. Kula wau ingkang nyuwun nyanu menika wonten mriki nggih, Mas. Nggih, Damsari wau ngersakaken Damsari. Oh, nggih, matur sembahan nuwun. Oh, nggih, nggih. Oh, nggih, manut ibu-ibu sini. Nggih, matur sembahan nuwun, Mas. Alah, nggih, alhamdulillah. Alah, rumah saku nek ora sing rodok bening kok. Buah kesabaran, Dok. Kok buah kesabaran piye to? Ketoke bengi iki jodhoku. Alhamdulillah tukon bobok tukon pilih selaris tukon bobok tukon pilih gua pancingan dasarnya wengi iki tamune rodok sepi kaya dalane niku. Tur nuwun nggih saking Mas Anggoro. Yo iki ana WA saka Pak anu Bripto Agung Nugroho nggih kadung tresna. Oh nggih monggo diaturake Mak. Heeh mangga ya. Sekar bisa jalan menuntun desa dan caping gunung sampun dipun aturaken. Dan sampun dipun pinangkani wong ayu. Leres. Ayo dibacutke no. Ya, diuke panjenengan nyuwun. Sapu tanganku saking Bapak Pardiman Sukoharjo. Ya, karo lali janjine. Iki Pak Bagyo wis tak waca mau. Nggih. Lho iki kok ana saking Brimob nyuwun Mimin Apri dipun rangket sak menika. Lah ya gampang. Mboten wonten pengayom kok ngono ra mungkin dirangket mesti ana masalah ya ora ana masalah apa-apa kok. Ora ana sebab akibate kok langsung dirangket. Ya nek gawe anu aja gawe kulo ngono kuwi, gawe dareda. Aku iki membuat suasana semakin ora tenang, ora kondusif ngono kuwi ndak boleh. Buat kuwi nah berita bohong. Digiring seolah hoax itu berita bohong yang dibuat seolah-olah itu menjadi suatu kebenaran. Jadi penonton atau pembaca atau pamirsa digiring seolah-olah itu benar padahal bohong. Jadi pasti bohong. Oh, kelaru gede. Nah, ini loh orang layang isi kok. Ada pidananya seperti itu. Ya dikerangkeng genti kok, sing gawe pidana aku kok. Ah, berarti ayo diklarifikasi mboten. Diklarifikasi. Mbak Mimin ini orang baik-baik, orang neko-neko, orangnya tulus ya, suci. Oh, oke. Rung tau kesenggol wong lanang blas-blas, rung tau apa-apa mang klarifikasi. Engko ndak darani aku wong ra genah, ndak darani wong geleman kene padake kuanteng. Iki piye ta? Nek dalang kondang kok gur trimo disengeni panci. Meneh lak kebangetan ya ora pirang-pirang dina ngono terus sok pri. Nek ora ditoleh ngono ora krasa. Pirang-pirang dina lho sikecing aku terus. Aku ora njaluk dialem. Lah terus? Ora dialem ora masalah aku. Lah terus jalukmu piye? Sedikit mengerti. Lho sepeda lho. Lah Pak Seno lah ya semengar ngerti. Lah nek dikrangkeng nek diarani lho bintang tamune saka karana kok kae kok klaten dikrangkeng mergo ndek kesalahan tet padar tidak. Lho itu kan pembunuhan karakter itu namanya. Pak Eno mengke mbangane. Pembunuhan karakter. Ora berlanjut. Kowe jane tak oneke ngono ketrimo ora mau. Tau apa to? Nggih trimo kula trimo. Wong sing jeneng gojek ning panggung. Gojek no biasa. Kok kae kok nganu bebret lambene iki ngono. Iki ra mudeng iki. Neng alam dunia ini ono 4 pintu yang kudu disingkiri. Apa? Siji. Pintu apa? Pakunjaran. Loro. Pakunjaran. Itu kudu disingkiri. Loro. Melebune, isin, metune, yowirang. Nomor loro, pintu rumah sakit. Oh iya. Pintu rumah sakit ki melebune loro. Metune nek randi BPJS ya tuyung-tuyung le mbayar. Bener. Oh toh? Iya. Sing telu pintu Leras. Apa? Nomor telu pintu maksiat. Mlebune penak, metune rekoso. Maksudnya pintu maksiat ki maksude iki aja singkiri. Singkiri kuwi disingkiri. Aduh le nerangke piye? Malah aku rung tahu sih dadi mudeng ngono kuwi. Kuwi disingkiri. Kaping papat. Pakunjaran, rumah sakit, pintu maksiat, pintu pengadilan. Ku ya ora kena. Lho ora apik, nek iso diselesaikan secara damai, secara kekeluargaan, aja nganti ning pengadilan. Lho apa meneh sama keluarga. Dadi setemah
semua kondusif. Wow. Jadi empat pintu itu harus disingkiri. Saya so, ngeleng gitu dikeploki. Loh, yang paling parah itu pintu maksiat gitu, Nduk. Iso ngentekke Tegal, Sawah, SK, sertifikat apa dibleseke mergo dienggo pintu maksiat. Sebelum pintu maksiat itu dihancurkan, yeah. Si pembuat maksiat itu harus dibunuh dulu. Lah niku sinten nggih, Pak? Lah sinten niku? Ayo, sinten niku? Oh. Aku ora wani nyebut kok dak. Nek neng nek saka nyun sewu nyun sewu. Terane Pak Sino kok nyawang kuwi ya. Aku mesti krungu suara. Om, mampir Om, ngono. Saiki ngeten. Umpama ana sing tawa, "Oh, mampir Om, Om paha Om." Nek ora ana pembeline, ya ora bakal wong keplok ora mungkin tangan siji lho. Jangan hanya menyalahkan penjual, pembeline ya kudu dibrantas, imane kuat apa ora. Nek iman hamba aku lambe, paribasan lek utawa sengi bethethet ngantek lambene satu mangkari sak merang lambe-lambene gambleh nek ora ana wong tuku lho. Mergo sing salah para pembeli-pembeli kuwi. Banci kok dilawan. Monggo, kita introspeksi diri. Mula kudu imane kudu kuat. Kuat. Loh, nek aku ngandani kanca-kancaku sak perangan, ayo kamu nyun sewu, tidak semuanya tapi sak perangan kanca-kanca sing turun ke jalan itu karena faktor finansial. Finansial. Ora didit, ora cekel gawe, golek rezeki sing instan, golek duit ning dalan kanthi cara sing ora bener. Penjual kuwi iki ya godha kok. Godha, mula kudu dimaksimalkan dia untuk berkreativitas untuk nyambut gawe, jadi secara finansial dia tercover saat emah tidak turun ke jalan lagi bisa diminimalisir. Ya, aslinya nek banci ke garuk kayak gue ora semerta-merta dilebokke neng pakunjaran ki ora. Kuwi dibina. Dibina. Tindak pidana ringan mulo dibina. Kaya kowe dibina terus mlantik wedhus kuwi. Lah, dibina ngono. Jadi nyun sewu aja mung aku peh adol lan jan sok kulino tuku apa ora. Ya tak klarifikasi. Tuku mboten jenengan. Lah kok elik ngoten. Orane kok kaya ora-ora anu lho. Orane. Ora tenan kok. Ya apa? Menungso padha menungso iso diapusi. Hakim paribasan nek to. Ning nek paribasan nek hukume Gusti Allah. Medeni ya. Ya medeni. Ayo ngaku ora. Monggo lek Pak Pinarak monggo. Lah lanjih. Kalian bapak sinten menika? Foto sik lek. Nyun sewu Bapak. Terima kasih Pak. Paring asma Bapak? Kancane Pak Udaya. Rencanipun Pak Udaya. Matur sembah nuwun Bapak ya Allah. Arnedi. Wong nuwun sewu. Mbak Mimin. Mbak Apri. Dalem. Kowe iki nuwun sewu. Wong nek kurang pengalaman ngono kuwi. Lah pripun? Itu teknik serse seperti itu. Teknik serse maksudipun? Munggah ke ide ceklek. Gah, so nek kira-kira ana geger kae ning manu mandala kidul ana sing tetek. Ki wong iki. Pri? Lek kok rekoso ya, Lek? Pri. Pak kula barang balekke niku nggo barang bukti kula Pak. Pak. Wis masuk ning daftar rumah. Mengke kula setore kalih mriki kok, Pak. Ya Allah. Nyok ya, nyok. Kok medeni ya, Lek? Kok iki medeni banget to, Pri. Ya ampun, tak ngene suntik kabeh wae ngono. Suntik kabeh kaya apa wae. Matur sembah nuwun Bapak, berkah kagem panjenengan, manfaat kagem kanca-kanca lumintu. Dadi ngene, Nduk, memang nek menurut agama, 2,5% rezekine awake dhewe kuwi kanggo sing membutuhkan. Ya bener. Ora kudu nunggu setahun, di mana ada kesempatan mulailah itu juga. Sekarang juga mulailah dari hari yang kecil dan mulailah dari diri sendiri. Dadi ora akono wong kita tidak melakukan apapun. Ora kudu karo Mimin Apri Bapak, kali sinten mawon pikantuk. Ning sejatine nek isoh karo tangga teparo sing cerak, sedulur sing cerak. Dadi wong bantu ki siji karo sedulur, loro kiwa tengen tangga teparo sing kekurangan, butuh nomor telu lagek kono-kono. Kono-kono dibantu emene tok wah tanggane dhewe are ngemplok ra iso ana janda-janda kelaparan fakir miskin sing ra usah sekolah ora dibantu kleru. Matur sembah nuwun Bapak menika kagem contoh kanca-kanca yang lain. Pak Seno mawon dereng nate lho secara pribadi kali kula.
Pak Seno, ini gak buat apa-apa. Bok menawi, ya, bok menawi, ya, orang-orang kok piye-piye. Bok menawi dengan penjenengan momen seperti ini, nanti Pak Seno kebuka penggalihipun, ngoten. Bok menawa, ya, randuk, lho, jenis. Lho, nek Pak Seno mari ini kan saweran sekong, nih. Para penonton, Pak Mundut lagu, ini wajar manusiawi, dudum ke bintang tamu, dudum ke yoga, dudum ke pesinan, itu wis manusiawi. Ini sing secara pribadi juga sekong, saya kan dulu, bok menawa dengan momen ini beliau terbuka mata hatinya bahwa 2.5% menika milik yang membutuhkan. Yeah. Monggo aku yo ora lho. Kadang kala pancen kudu disentil kok, Nduk. Kadang kala dielingke nganggo lati ra iso, mbok menawa dielingke dicemes sithik-sithik kok kebuka. Seakan-akan orang rungokke ngono ki, Lek. Ora apa-apa kok ning omah dipenggalih kok, Nduk, nek karo sare kae. Oh, bener. Ngendikane Didik Mimin mau ternyata ketoke guyon-guyon ternyata numus ning ati lho niki. Matur sembah nuwun Bapak penyan sampun membukakan mata hati Mas orang banyak. Iki jane asline lanang ning cangkeme wedok tenan. Lho, kula hanya menyampaikan lho. Menyampaikan 2.5% menika. Anggere muni omong ae. Yo sinten sinten wah. Lah niku lambe prajurit kok. Kok prajurit? Tumbak cucukan. Ora prajurit nek Pak Seno ya prajurit. Prajurit apa? Pak Seno to? Pak Seno ki prajurit. Apa kuwi? Wonge prasaja jujur ning pelit. Kok pelit piye lho? Lah buktine dicemesi kulo ora krasa apa? Kusike. Kusike. Oke, memberi kepada janda-janda yang terlantar. Ya, saya fakir miskin. Iya, cocok. Jasuan itu harus. Cocok, heeh. Ane aku ngenai sampean iki nguyahi segoro wong sampean iki pentas saben dina duwite wis sungkek kok isih jajan. Nah. An mbok nggih apa? An go apa? Oh. Anu nggih ngopani bojone wong-wong niku lho, Pak. Nggih, ya ora kena ngono kuwi. Lah bojone wong sing anu ora mbutuh. Nek kula ngerti tangga teparu misale ana kanca rada